Wong-wong sing padha temandang rak ya wis padha kok openi kok. Sedaya sampun kula openi sedanten. Oh, aja nganti padha kekurangan sandang lan pangane. Jalaran jenenge wong temandang ngono nek nganti keluwen. Kuwi anggone temandang ya ora bakal kumata. Inggih. Iya to, Nok? Rek tadi ya melu derek tok. Iya ya, Nok ya. Nyai, Inggih. jatine awakku ki sayah, kesel. Kejaba kesel nggon pikiranku uga kesel awakku. Nggih, lajeng kula kotakin apa pripun? Ora usah nganti kaya apa wae, kaya manten anyar pijet-pijet Lah mboten menapa-menapa nggih. Nyai, Nggih. Terus pundi? carane aku ki dituwake ana ing perdikan Mataram iki. Mula aku bakal menehi piweling marang kowe sepisan. Nggih. Uga marang anakmu Retnadi senajan ya wis durung umur. Lan uga marang bocah-bocah kang padha ngayom ana ing perdikan utara. Inggih. Padha rungokno ya. Nggih. Ya, Nok. Iki nganggo kekidungan. Oh, nggih. Kekidung aku dandang gula. Nggih, remen. Sida asik. Nggih. Dandang wis ngarani. Nggih. Dandang ki pangajap gula legi. Pangajape wong tuwa marang bocah nom-noman kuwi. Pangajape ya sing apik-apik. Wah, nggih. Pujine wong tuwa kudu nguji marang bocah-bocah ku padha mulya uripe. Tak yo bener to? Inggih leres. Padha rungokno ya. Nggih. Ayo, Nok, dirungokke, Nok. Limang perkara iku den eling. Limang perkara dan eling. Kang sepisan Kang sepisan. bekti mring Kang Maha Kuwasa. Nggih, bekti marang Kang Maha Kuwasa. Iku wis dadi wajibe. Nggih. Wong urip wajibe kudu tansah ngelingi jalanan urip muno ana sing nguripi. Inggih. Ora ana liya ya mung Gusti Kang Maha Kuwasa. Tansah segepana anggonmu padha mambah. Ya apa dawuhe sing gawe urip iki padha tindakno. Lah ya bener. Inggih leres ki. Kapindho tiyang sepo Kapindho bekti marang tiyang sepuh. iya awit iku kang angopeni. Lah ya bener to. Nggih, Kang openi. Katelu tepo slira adoh ing panyendu. Wong ki yen duweni tepo slira ora bakal dicacat dening liyan. Inggih leres. Bener ora? Inggih. Mula nek ora gelem dijiwit ya aja jiwit. Nggih. Nggih ki. Kaping 4 bekti mring negara. Kaping 5
padha mawas diri. Padha mawas diri ya, no? Mawas diri. Kabisanku ki apa? Banjur derajatku ki apa? Kudu mawas diri kekuatan. Kekuatan ki apa? Nggih. Wong ki yen bisa mawas diri anggone nindakake pasrawungan ki anane mung tansah guyub rukun. Nggih, Ki. Bener ora? Inggih, leres. Prayoga kati ndakno yen kowe bisa nglakoni 5 perkara kuwi tegese anggonmu urip ana ing alam padang iki tak kira bisa sampurna Nyai. Inggih, Ki. Ya. Mugi-mugi saged nglampahi Ya, sedaya wae. jalaran kowe iki wong wadon. Wadon tegese wanita. Kudu wani nata lan wani ditata. Inggih. Ya. Nggih. Iki adi pemanahan apa isih padha nganu apa ya? Niti priksa anggone padha temandang nyambut gawe para warga. Lah mriku Loh, kowe iki. Kene. Yo. Kene. Hah? Nang ndi kena? Wah. Katon rukun. Kaya ngono kuwi. Tegas prayoga. Lah ngomong dhewe banjur penjawi terus adi giring iki. wonten Jawi Lah padha ora melu mlebu ki ngopo? Salek menika napa kok? Injih boten supe ngaturaken bekti kula mugi kunjuk akan Wah, kowe iki kok ya aneh-aneh kanthi karo sapa wae. Njur derajatku ki apa kowe kok mabukti marang aku? uga saking bektipun kadang. Ya, Kadang tak tampa. Kula ki ngaturaken sungkem dhateng panjenengan. Ya, tak tampa. Semanten ugi kula ugi Inggih kalian ngaturaken Mbakyu. sungkem Inggih, tak tampa. dhateng panjenengan. Adi giring. Wong kowe karo aku ki tunggal guru nalika semono kok kowe ngaturke bekti barang iki yo ngopo? Lah nggih. Kangge ngrumaketaken Oh, ya. Semanten ugi kula ngantos sungkem pangabekti. Nek ngomong ora usah kesusu. Alon-alon bae. Oh, alon wae. Ya, penjawi. Tak tampa. Ya, penake lho, Gong. Adi mana? nggih wonten dawuh kadang. Piye? Anggonmu niti priksa para bebau lan warga. Injih. Injih pangestunipun kadang juru sedaya para pangembating praja sumambahing para kawula sampun boten wonten iki mujiwani nindakaken dawuh panjenengan. Ya. Piye? Inggih. Bakal duwe atur apa? Kula menika nek gumun kalian menika nek Denok Retno Adita menika. Iya. Rikala rumiyin tasih alit tasih jabang Wis bayi. gedhe sing maju no. Munda ayu Maju. sing kok namung mendel mawon. Lah yo isih rumangsa tinimbang tumpang sangka ature ra yo. Oh ngaten nggih. Besok ra yo ngerti dhewe. Oh, Leres ngaten. nggih. Piye nggonmu dawuh marang kabeh para wanita. Para wanita, para kenya menika Anggone padha ngopeni warga sing padha tumandang. anggenipun Yasa pager. dan nggih menika kagem nedha menika Iya. sedaya mboten badhe nguciwani sarwa kacekapan kok menika. Oh. Nek ngeten to Injih. kagem kok nggih wong kalih
rame kok. Sisiane kok nggih lho sampean Iya, niku. iya, iya. Wong nek ten ngomah Iya, niku iya. nggih mboten nate basa. Kadose grogi Iya. ngene. Nggih. Presoni Ora apa-apa. Nanging ngono adi pemana. Nggih. Kakang Juru dos pundi? Ketoke kok bakal diatur kowe marang bojomu. Arep matur apa? Coba. jeneng kula niku jane nggih ajre ning Ya kudu diaturke nek duwe pangunek-unek. Idep Matur para kula. nggih to sedaya Ora usah menika wedi, ngeten. Piye? Kula nek jigo pekewon ning Ora usah pun jigo badhe pekewon. matur kula tak Heeh. kali bojo kula Iya iya matur. nyun sewu Ki Ageng Nggih. estunipun kula menika ing telenging manah badhe menapa nggih pripun nggih lajeng matur niku Ora susah tidur. wonten unek-unek Heeh. Matur wae sing kanthi prayoga. Nggih, nggih wale-wale menapa Ki Ageng. Estunipun kula namung caos pemut dhateng panjenengan. Nggih to. Anggenipun para warga menika kedah dipun gatosaken. Tegesipun dipun gatekaken ingkang sampun bat-batan menika. Batu. Ha, nggih menika anggenipun babat alas mentauk menika. Ya bener. Ampun ngantos sak mangkenipun tumpangsuh ngaten lho. Lah nggih tegesipun panjenengan pono ingkang kula aturaken. Ya bener. Bener. Bener Bener ngendikane Iya iya. Kyai Pemanan iki. Nggih nggih. Ngendikan. Ngono Adi Pemana. Sing wonten. Leres. Aku ngerti sing dikarepe. Nggih nggih nggih. Awet saking tresnanipun kalian Iya. garwa ngaten. Kuwi pinangka ngelingake. Nggih. Ngelingake marang kowe aja nganti kowe dadi parang cucuan Leres. ing tembe mburine. Nggih. Kuwi bener. Leres. Dadi wong-wong kang nalika semono melu babat alas mentaok Nggih. lan saiki wis dadi lalahan kang subur ngono to. Nggih, Kang wonten ing subur perdikan menika. perdikan. Dadi perdikan lentakan. Nggih nggih. Kudune kowe kudu mulat. Nggih nggih. Jalaran yen kowe ora mulat, iki mengko dadi kemeren. Kemerene kabeh wong-wong kang nalika semono bantu babat alas melu lara apa. Nggih. Hah? Menika kula nggih sampun prastya janji nalika mbok bilih ing samangke wahyane mangsa kala menika bumi niku lajeng loh dimenawi gemah ripah. Iya, jalaran ngono Adi Pemana. Saben-saben menawa lagi padha prihatin, kuwi rak ya padha semingkir. Lah, Akeh-akeh iya. ora ana sing lahir batin Leres bantu. menika. Iya to. Nggih. Lah kudu dipikirke wong sing lahir batin bantu ya kudu dipikirke. Biasane nek wis Leres leres. ketok subur, makmur, kuwi wong-wong sing padha duwe pamrih, Nggih. kuwi padha ngatonke. Nggih kados ngaten menika. Nah, sing kok karepe rak ngono kuwi to. Bener. Sampai saking Carane tresnanipun dhateng kula lajeng. Nah iya, kuwi Ning ngene desa mangke aja itu- nganti kowe iki dicacat dening Nggih iki. nggih. Leres Kakang. Hah? Nggih menika kajeng saking menika sampun prastian manah kula duk nalika semanten. Heeh. Heeh. Menika nomor janji, menika kalebet sesanggeman. Iya. Menika Utang. kula ajih Nah. saking Kowe arep matur apa? Jawata lah ngaten. Adi Penjawi. Inggih Kak. Kok penjawi? Iki pemana? Adi Pemana. Inggih. Kados Kowe aja lali. Besok yen bumi perdikan kene subur makmur gemah ripah loh jinawi. Iya. Kuwi besok yen ana wahyaning mangsa kala. Ora ana kekurangan sandang lan pangan. Subur makmur. Subur makmur. Kowe aja lali marang janjimu nalika semono. Matur. Nggih, matur geni panjenengan panjenengan tansah ngemutaken dhateng kula teges panjenenganipun menika kalian kadang tansah tresna Iya, boten iya. benten kalian menika garwa kula. Iya, iya. Ku matur nuwun nggih. Ning ngono pemana? Inggih. Janjimu marang adigire kuwi abot lho. Nggih, terus pundi? Abot. Nggih.
Kowe nalika semono kudune kelingan. Kelingan apa sing kok unjuk nalika semono? Ya. Mongko kuwi wahyu ning kraton. Lah ya bener ta iki. Mula kowe kudu kok eling-eling janjimu marang adik keluarga ing Giring sak mangsane ing bumi Mataram iki. Padha bisa mukti wibawa Nyokrawati Mbak Dinda. kowe kudu kelingan marang janjimu karo adik Giring. Keluarga ing Giring bisa ngayom nderek ngenyam kamuktening praja. Injih. Matur genging panuwun. Menika sampun kula pundilan kula candhi jalaran yen to ngantos dura kula mboten netepi dhateng janji-janji kula duk nalika semanten. Kejaba saka kuwi iki kok rada nratap adik. Nggih. Kok kowe yasa benteng. Benteng bumi Mataram. Iki ya aku sarujuk. Aku tansah sarujuk apa sing kok karepake. Jer kuwi lenging atimu kuwi pangejawantaing Gusti Kang Maha Kuwasa. Oh, nggih. Kowe yasa benteng. Ning kok kowe komo wani nandur ringin sak kembaran ana sak ngareping pendopo padukuhan Mataram iki apa ora bakal dadi dukane ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Wis kok pikir wis kok antepi perkara kuwi. Inggih. Gandingan kula menika gadah kadang sepuh mbok bilih lajeng prayoginipun kados pundi kula malah separa nyuwun pitedah. Lah. Bojomu ki sok kemajon. Injih kula. Sok kemajon kurang petung. Mila kula nggih bingung napa gumun ngaten lho. Kok bojo kula Kakang Ki Ageng menika kok ing sak ngajengipun menika Pendopo. injih wonten ringin sak kembaran tegesipun nek menawi dipun presani badhe ngembari nggih to pangaos wonten ing jalaran ringin mono kuwi pralambanging pangayoman. Pangayoman. Injih leres. Pralambanging pangayoman Mboten namung menika lho. Ayo. Anggenipun Kakang Ki Ageng menika nanem menika mboten namung mligi ringin kembar ugi sanes-sanesipun benteng. Iya. Ingkang kadhetipun tanem Ana wonten ing tanduran Pajang. kepel, ana tanduran manggis. Lan sawu kecik barang. Kula saben-saben nyuwun presa Kuwi- namung gemcem. Kuwi madani menika rerengganing Kraton Pajang. Ngerti ora kok? Lah ngaten nggih. Ning wis kok pikir kuwi. Injih. Kula menika gandingan gadah garwa nggih. Menika nggih kula Ning mesti wis kok elinge to kuwi. sampun Nah, mboten ning kira. ya wis ora apa-apa. oh nggih. Ora apa-apa kuwi wis barang wis kebacut. Napa nggih nggih. Ning tak kira ora bakal suwe meneh mesti dilarang perkara iki. Oh nggih. Lajeng kados Lajeng kados menika pundi Kakang. prayoginipun? Ya prayogane ya kudu dene pawangsulan. Pawangsulan kang cetha carane ya kudu nganggo pawadan. Pawadane apa kok kowe yasa beteng? Oh. Pawadane apa kowe yasa nandur Dipirengke ringin? diajeng terus pundi mawon. Ya. Nuwun sewu Kakang Komandan. Weh,